ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku to. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Niki namine Mas Alek ngono. Kita lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek bleglek iki tenan. Kok ceklek bleglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekone nggone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono.